hadirin wal hadirat rahimakumullah. Memasuki acara yang ke-10, yakni Mau'izatul Hasanah sekaligus doa oleh beliau Al-Mukarram Romo Kiai Haji Raden Abdul Hamid Abdul Qadir Munawir Al-Hafidh dari Bandar Kidul Kediri. Tanpa mengurangi rasa ta'zim kepada beliau Al-Mukarram Romo Kiai Haji Raden Abdul Hamid Abdul Qadir Munawir Al-Hafidh, kami haturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi 'allamal Qur'an. Khalaqal insana 'allamahul bayan. Assalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sahibis syari'ati wal burhan, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila akhiriz zaman. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'du, wonten ngersanipun para bapak-bapak yai, para ibu nyai, para sesepuh, para bini sepuh, para aji sepuh, khususipun fil muqaddimah panjenenganipun Bu Nyai Hasim ingkang kawula hormati, Mas Kiai Abdul Sami, Bu Nyai Ratul Badriyah, Mas Kiai Azim, dan sedaya masyayikh wonten mriki panggenan, khususipun malih panjenenganipun Pak Kiai Mustafa Hadi Hafidh, pancen apa guru kula di tempat. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah, khususnya adik-adik yang malam ini bifadlillah sampun saged ngrampungaken ngaos Al-Qur'an saya ingkang bil hifzi bil ghaib atau bin nazar. Mugi-mugi pepanggihan kula panjenengan dalu menika wonten Pondok Darul Huda sak perlu hormat khataman Quran dipun catet wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala sebagai amal kesaenan kula panjenengan sedaya. Amin ya rabbal alamin. Nyuwun pangapunten saderengipun kula matur sak kalimat dua kalimat ingkang paling awal kula ralat ngene senes mboten mau itu hasalah lah sawangane kelancipen. Nggih, kesan dan pesan mawon khususnya kepada adik-adik yang khatam dan umumnya kepada seluruh santri putra-putri Darul Huda yang kami hormati. Lan ugi saderengipun kula matur nyuwun pangapunten suara kula radi serak telasan suara mboten kok pidato terus mboten nggih. Kula sampun izin dateng punya Ratul Badriyah tapi terusipun pun kedah dugi nggih akhiripun pokoke kula nggih sowan. Mbok menawi mangke mboten ngatos rampung suara kula telas nggih panjenengan nyalahaken Mas Kiai Same kare punya Badriyah.
pangapunten kawula nembe ketilaran ibu kawula seminggu tahlil terus kesel Gus Tofa. Masya Allah ibu kula niki nembe sida nggih usia kirang langkung 100 gerah sepuh sedherek ibu kula 23 ibu kula ingkang terakhir sedereke bapak kula 3 dosa sekawan salah sapa akeh dados nggih pun sak kata-kata mulai anyer sampai panarukan wonten misalnya. Ya Allah dados kula nggih sak perlu namung niku wau ditimbali gesami kali Mbak dan keluarga khususipun Bunyai. Terus kula sak saged-saged kula lan kula niku sak nggih senes mubalik. Mboten dadi mangken umpami atur kula niku mboten runtut. Mboten saged dipahami nggih. Salahe Pak Kiai Sami kali kula didhawuhi nggih. Sebab sakniki niku mubalek niku kudu iso lucu lan kudu iso saru. Lah kula iki lucu yo gak lucu, nek saru gampang. Nyuwun pangapunten dados ingkang awal dan utami nggih sak sampunipun nunjukaken syukur wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang dalu menika kawula dipun takdir saged sowan wonten pondok ingkang mulya menika sak perlu nderek hormat khataman kan kula mboten nyono menapa kok nyono ngimpi pun mboten ditimbalikan pidato biasanya nggih namung melok semaan ngoten mugi-mugi pindah malih anggen kita hormat khususipun haflatul tasyakur nyebabaken kita pikantuk syafaatipun Al-Qur'an binjing ketika kita menghadap Allah Subhanahu wa taala. Adik-adik yang tadi di tasyakuri pertama-tama khususipun ugi para wali khotimat kita kedah sangat syukur sangat dipun paringi putra ingkang saged khatam ngaos dhateng Bunyai Ratul Badriyah saha guru-guru ustaz-ustaz yang lain khususipun anggenipun ngapalaken Quran. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh dhateng Sayyidina Abi Hurairah, ya Aba Hurairah ta'allamil Qur'an wa'allimhun nas wa la tazalu kadzalik hatta ya'tiyakal yakin atau kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam fa in atakal maut wa anta kadzalik hajjatil malaikatu ila qabrika kama hajjal mu'minuna ila baitillahil haram. Ini salah satu ingkang mendorong sebagai pemicu kita ngaos Al-Qur'an. Kanjeng Nabi sampun ndawuhi dhateng Sayyidina Abu Hurairah lan umumipun kita sedaya para umatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam belajar Al-Qur'an mulai dari yang paling dasar artosipun nggih belajar maca Quran sing bener sesuai kalih tuntunanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baik dan benar nek wis iso wulangno cekel iki pesanku Kanjeng Nabi nek awakmu iso istiqomah terus belajar nek wis iso terus mulang sampai awakmu ditimbali Allah insyaallah nanti ketika kita meninggal kalau kita bisa istiqomah belajar ngaji lan mulang Quran akan kubur kita ini akan diziarahi para malaikat ndongaaken kaya oleh haji wong sak donya datang Mekah. Mboten saged kita bayangaken. Mila saking menika
ingkang awal saya pesan kepada anak-anak yang khatam harus syukur disyukuri. Iso atam wah iki mboten wong, mboten saben wong ngaji Quran iki ketok sepele. Ning sampai paripurna sampai khatam sing tenanan kok diparingi kuat, diparingi iso hasil. Niki kita masyaallah fadl sing Allah Subhanahu wa taala. Napa malih ngantos urun ngapalaken. Wong kita sakniki saged kita bandingaken lah sak Indonesia ini pinten to penduduk 200 juta. Niku sing iso maca Quran baik dan benar niku mbuh-mbuhan kok sebab dereng mesti. Apalagi sampai terus kita syukur. Ojo kok malah kula nggih namung saged ngaos Quran, ojo kok saged ngaos Quran. Lho, Quran niku kalamullah. Bahkan wonten dawuh sing kula mboten hafal hadise, pokoke intine mawon. Wong diparingi iso rampung ngaji Quran, apa meneh sampai khatam. Iku kudu fadl anugerah sing agung. Kok nganggep ringan, luwih apik pemberian yang lain. Berarti orang itu melecehkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Wong niki dawuhipun kalamullah. Milaken saking menika pindah malih untuk adik-adik yang khatam yang sudah diberi kesempatan dan bisa khatam ngaji apalagi sampai menghafalkan dumateng bunyai babat bunyai badriyah kita syukur, orang tuanya juga syukur. Dan jenengan mboten paitan napa-napa. Gak tahu mulang mesti serah nang pondok moro-moro anake wis khatam. Jenengan mulang dhewe ya ora iso. Dan iki masyaallah, jangan diremehkan pemberian artosipun kedah kita jagi ingkang saestu. Apalanya, istiqomahnya dan seterusnya. Terus saking menika sisi yang lain kita menyadari bahwa membaca Quran itu sebagai kitabullah, sebagai wahyu sang Allah mboten gampil kalau memang bacaan yang baik dan benar. Bapak-bapak, ibu-ibu yang muliakan, ngantos baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngimutaken datang kita sedaya rubbatalin lil Quran wal Quranu yal'anu wa fi riwayatin rubba qari'in lil Quran wal Quranu yal'anu. Pirang-pirang wakeh wong sing maca Quran sing mestine entuk ganjaran, entuk kamulyan, entuk syafaat, tapi semuanya tidak didapatkan. Bahkan Quran yang dibaca tidak mendatangkan apa-apa. Bahkan Quran yang diwaca ini melehke, bahasa kasarnya mengelaknati. Karena apa? Minimal dawuhipun Mbah Kiai Arwani, salah satu sesepuh guru Quran kita, minimal dua hal. Ana wong maca Quran kok ora entuk ganjaran, ora entuk kamulyan, apalagi mengharapkan syafaat. Tapi malah diwelehno, dipaidu, dilaknat dening Quran sing dibaca. Minimal dua hal. Satu, wong sing maca Quran nggih kados kula panjenengan sedaya niki akhlake, kelakuane ora padha karo ayat sing diwaca. Ayat ndhawuhaken ngalor, jenengan ngidul. Quran dawuhaken A, jenengan berbuat B, dan seterusnya dan seterusnya. Niki mboten asal ganjaran, cara dawuhipun Kanjeng Nabi malah dipaidu. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kula mulyakaken, nika menyadarkan kepada kita sedaya bilih wong kabeh kepengin syafaat Quran, tapi tidak semudah itu. Minimal satu, bacanya baik dan benar. Kedua, akhlak kita ini kita sesuaikan kados ingkang dipun dawuhaken dening Allah melalui Al-Qur'an. Innallaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Pahami jenengan sak temene Gusti Allah tenan Gusti Allah gak seneng wong sing sombong, wong sing kemelelet, kemelindi. Lan jenengan si apal Quran wis kemelelet, kemelindi. Nah ini bertolak belakang dengan yang kita baca.
Napa melih kathah Quran niku. Wabil walidaini ihsana. Quran pesen Allah ndawuhaken kita harus hormat datang tiang sepuh. Lan jenengan kali kula kadang-kadang karo wong tuane nggih kurang takzimi. Nek wis telat ngamuk ae. Padahal kita sampun digula wentah dening tiang sepuh mulai alit dan seterusnya dan seterusnya. Quran dawuh nek salat iku kudu sing semangat. Tapi kita nek salat aras-aras. Wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Padahal iki sifatnya wong munafik. Banyak dhewe ya rada munafik kadang-kadang. Dan seterusnya itu sebab yang satu. Yang kedua kenapa dia enggak mendapatkan pahala, enggak mendapatkan kemuliaan, enggak mendapatkan ganjaran, apa meneh kok syafaat? Karena Quran yang dibaca, macane Quran iki mboten menurut tuntunanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak menurut aturan wong maca Quran. Sak karepe dhewe asal-asalan ming dikira-kira. Itu Quran iki keranten kalamullah beda dengan yang lain. Macane ya diusahano sing persis sesuai tuntunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya senajan ra iso persis iki, tapi usaha ke sana itu ada. Dua hal ikilah sing ndadekaken sebab kita kadang-kadang ora entuk ganjaran, ora entuk kemuliaan, apalagi mendapatkan syafaat Quran. Corot yang sing napa niku sing blenek ngoten mendingan delok ketoprak karuan ganjaran. Niki nganggepane ganjaran tapi gak entuk. Mila saking menika panjenengan para wali murid khususnya kedah syukur putra panjenengan mondok teng Darul Huda diwulang dening Pak Yesami, Pak Adim lan Bunyai Badriyah saha guru yang lain. Karena itu merupakan usaha salah satu dalam hal ingin bisa membaca Quran dan ilmu-ilmu yang lain. Mila saking menika supaya bagaimana kita harus ikhtiar supaya Quran yang kita baca, Quran yang kita deres, sing kita kaji niki iso mendatangkan ganjaran. Niki nggih kudu niru dening kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi supaya Quran sing kita waca niki bener, ya kita harus mengikuti Rasulullah yang beliau juga menerima Quran dari Allah melalui malaikat Jibril. Nazala bihir ruhul amin ala qalbika litakuna minal mundhirin. Metode sekarang kan macam-macam. Semuanya baik dan benar asal memenuhi niki pilar-pilar yang sudah dicontohkan, poin-poin ketentuan-ketentuan yang dicontohkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hal ngaji utawi nampi Al-Qur'an. Saat ini kan metode macam-macam terus. Tapi harus memenuhi napa sing pun dipun contohaken. Kita kedah niru datang Rasulullah. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kawula mulyakaken, kita sedaya memahami bilih anggenipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nampi Al-Qur'an iku melalui wasilah malaikat Jibril. Atas kebijaksanaan Allah, Kanjeng Nabi niku setiap menerima Quran melalui Ruhul Amin malaikat Jibril sak huruf sak fa idza qara'na fattabi' Qur'anah. Mulai awal sampai akhir semuanya proses ada guru atau lewat malaikat Jibril. Mulai napa Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaq Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam sampai seluruh Quran sedaya melalui bimbingan Rasulullah, melalui bimbingan malaikat Jibril ingkang sampun didhawuhi dening Allah sebagai mediator untuk menyampaikan wahyu. Artinya syarat pertama supaya maca Quran itu benar harus ada gurunya.
Secanggih apapun metode tanpa guru, walaupun sepintar apapun, potensi salah itu sangat banyak. Wong Kanjeng Nabi ini kurang nopo. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akmalan nasi khalqan wa khuluqa. Manusia paling paripurna baik secara fisik lebih-lebih akhlaknya. Iku pun dalam Quran atas kebijaksanaan Allah kudu nganggo guru lewat malaikat Jibril. Bahkan kadang-kadang ditegur, ojo kesusu wala ta'jal bil Quran min qabli ay yuqda ilaika wahyu. Jadi malaikat Jibril ini cara gampangi gurune Kanjeng Nabi dalam proses ngaji Quran. Padahal napa derajate unggul pundi? Unggul Kanjeng Nabi. Tapi demi mengikuti aturan dari Allah nggih, urun ngaji Quran, urun nampi Quran melalui malaikat Jibril. Padahal cara keramat, makomnya dhuwur Kanjeng Nabi pas manusia paling akhlak paling sempurna. Artosipun guru Quran mboten usah didelok kadang-kadang kan wonten to lare niku teng pondok biasane sudah tamat SMA bahkan sudah kuliah mondok nang Darul Huda sing mulang meng cah aliyah mboten usah gengsi khudil hikmah walau min ayyi wi'ain kanat. Jikun ilmu hikmat ilmu yang bermanfaat dari manapun tempatnya. Wong Kanjeng Nabi mboten izin kok panjenengan izin gengsi ngaji Quran walaupun mungkin derajat keduniaannya lebih rendah tapi kalau luwih pinter luwih bisa ngaji Quran kita mboten kenging gengsi mboten kenging izin kedah urun ngaos. Jadi saat pertama untuk menghasilkan Al-Quran supaya fasih supaya baik dan benar mau tidak mau harus melalui bimbingan seorang guru. Secanggih apapun metode, saat ini metode macam mana, metode Jibril, metode tapi ini enggak melalui guru yang paham Quran, sangat mungkin keliru-keliru atau bolak-balik keliru. Dan kula bolak-balik, napa niku nemoni bapak-bapak, ibu-ibu yang muliakan setunggal wekdal, kula niku salat Jumat derek makmum teng masjid gak tak sebutnya lah gak enak. Khotib dan imamnya niki doktor kan dhuwur ilmu pinter. Tapi ketika baca Quran kurang tepat, mungkin ya karena enggak ngaji. Pas maca ayat Fatihah niku ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Tak bari enggak iki Jumatanku. Dan iki. Jadi meskipun pintere kaya apa nek ora nggo guru lah. Mungkin potensi peluang salah sangat besar. Lebih-lebih ini adalah kalamullah. Kudu persis. Nek maca Quran gak padha karo tuntunane. Wonten ingkang ndhawuhaken masuk dalam kategori man kadzdzaba alayya muta'ammidan falyatabawa maqadahu minan nar. Kan abot nih. Terus ingkang sepindah kedah lali guru lah alhamdulillah. Bapak-bapak ingkang panjenengan putrane khatam niki sudah benar atau mriki diwucal dening Bunyai Sami, Bunyai Radul Badriyah. Dan gurunya tidak bisa lebih afdolnya yang gurunya juga punya sanad kepada gurunya kepada para imam qurra kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang bersanad istilah saat ini. Itu yang pertama. Nomor kali niki ringkes mawon nggih pun jam setunggal niku. Dan suara kula nggih mungkin jelas. Nomor 2 supaya Quran niki saged sae dan benar ngaji Quran niki butuh waktu, relatif membutuhkan waktu. Ojo kesusu. Sik setahun wis kepengin boyong. Padahal ya Qur'ane sik durung rampung utawa wis khatam ning durung lanyah. Yang sepuh sing putrane dereng khatam maupun kesusu, wis ora kesu dirabekno sama nek ora payu. Lho, Quran nggih maklum 114 surat, 30 juz, ribuan ayat, butuh waktu.
Sebetulnya tidak hanya Quran, semua ilmu-ilmu agama kan kita sampun diucalnya. Ala la tanalul ilma illa bisitatin saumbika ammajmu ihabi bayani dzakain wa tuli zamani. Lah sampean ngaji Quran kok seminggu khatam kan sakniki kata iklan. Kursus Quran dijamin setengah bulan bisa, ya bisa maca huruf itu. Tapi untuk mengaji Quran yang disebut saya nggih mboten mungkin setengah bulan. Dan itu juga dicontohkan langsung oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi niku kan nampi wahyu baik dalam fase Makkah atau Madinah tidak kurang dari hampir 22 tahun atau bahkan ada yang mengatakan 23 tahun. Niki memberi pelajaran nek ngaji Quran apalagi sampai ke tingkatan tafsirnya, tadabbur ayatnya butuh waktu. Nggih mboten aku 30 tahun mboten ning ya butuh waktu paling ndak sampai tamat. Nek ming setahun setengah tahun kok kepengin lanyah. Jadi niki Mustafa hayhata limat waktu. Angel Quran nggih mboten. Kanjeng Nabi pun nyontohaken. Mboten entuk kesusu. Kanjeng Nabi nate kesusu ditegur. Wala ta'jal bil Quran. Ojo kesusu Muhammad. Nek durung waktune wahyu turun ya ojo kesusu supaya bener-bener napa mathbut marsuh di dalam hati. Terus wangsul malih sepindah diburukno gurune ya bener-bener duwe sanad. Nomor loro butuh waktu. Di pondok semuanya itu terpenuhi. Gurune nggih insyaallah nggih ngaji teng punyai guru yang lain kepada gurunya sampai datang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nomor kali nggih ada jenjang waktu. Tidak hanya kita, para sesepuh kita. Contoh mohon nggih Quran nggih Mbah Ki Arwan lah. Kita tahu beliau adalah salah satu ulama Quran di Jawa di abad akhir-akhir yang istilahnya sempurna ngaji ini. Niku ngaji teng Krapiak niku tirose 11 tahun. Quran itu lho, dereng sing lain-lain. Dan jenengan pun pinten tahun teng Darul Huda? 3 tahun. Nggih kudu nek bunyai dereng ngizini wangsul lamun kesusu wangsul. Sampai ditutupno mungkin bantu pengabdian dan lain-lain. Terus kaping kali syarat bisa membaca Quran yang baik di samping guru harus butuh waktu. Napa mulai Mbah Munawir niku 21 tahun teng Mekah Madinah. Jenengan mboten kudu 21 tahun lah. Ojo suwe kok gak tamat-tamat. Cuman nang Darul Huda wis pirang tahun, Mbak? Nembe 12 tahun pun khatam dereng, tenang-tenang Belanda masih jauh. Nggih ojo ketenangan terus ora mulih-mulih ora khatam nggih. Ning maksude ojo kesusu lah. Oh niku. Yang ketiga, khususnya bagi adik-adik atau teman-teman yang menghafal, nek wis diparingi khatam, ojo kesusu bungase, nggih kudu dijogo untuk murojaah, kadang damel semaan, mungkin untuk saling semaan, bahkan mungkin digurukan kepada yang lebih senior lagi. Dan itu juga dicontohkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Menawi setiap bulan Ramadan, bapak-bapak ibu ingkang kula mulyakaken, Kanjeng Nabi niku mengadakan urdhah. Urdhah niku mentokno bacaan kepada malaikat Jibril dan itu dilakukan beliau sepanjang hayat setiap bulan Ramadan. Mbok menawa ana bacaan sing kurang pas, mbok menawa ana sing itu diulang lagi. Artinya nek wis khatam ya aja cepet puas. Kudu terus diterus, kudu terus dimurojaah untuk semaan dan seterusnya. Sampai kapan? Nek Quran enggak ada batasnya, hatta ya'tiyakal yakin, wong barang gede. Dan itu Kanjeng Nabi nyontohaken bahkan di hari-hari akhir beliau menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala, bulan puasa khatam 2 kali. Dan jenengan wong nyekel Quran sak poso blas khatame ora, kadang tarawih nggo alha. Maksudnya wong nyekel Quran kita taruh ya nggo Quran lah ya senajan setengah juz loh ya. Atau taruh nggo Allah kalau ngebut pisan ketebak-ketebuk. Jadi butuh dimurojaah nggih. Pancen napa Quran niku barang gede, gampang
terutama yang apalan nggih gampang ilang. Ta'ahadu al-Qur'an fawalladzi nafsu Muhammadin biyadihi la huwa ashaddu tafallutan minal ibli fi iqaliha fi uquliha atau fi iqaliha. Jogonen apalan Qur'anmu, reksanen aja nganti dilalekno. Sebab apa Qur'an itu demi kata Allah, kanjeng Nabi dawuh nganggo qasam. Demi Allah yang jiwa saya ada pada genggamannya. Quran itu gampang merucut. Luwih gampang ucule tinimbang atau dibanding unta ing dalam serimpungi taline. Yang Arab nek gawe perumpamaan ngoten nek cara iki luwih lunyu daripada welut nek nggone oli merusut. Niku kata gampang ora dideres. Nek khatam anyar niku nggih kula maklum lah sik lanyah. Engko nek artine nggo setahun 2 tahun niku dijajal aja nganti dilalekno. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngimutaken kan ngoten, ora ana dosa, ora ana ganjaran sing luwih gedhe kejaba ganjaran setiap napa niki perilaku anak Adam niki kan ada balasane. Oh ngendikane kan Nabi ora ana dosa sing luwih gedhe tinimbang dosane wong sing diparingi apal mbosa ayat, mbosa surat ora dijogo, dilirwakno sampai lali. Iki dosane gedhe. Napa mulai sak Quran. Lah nek wis didres, wis dimurajae sik lali ya manusiawi gak apa-apa, ora dosa. Terus nomor kali supaya Quran yang kita kaji, yang kita hafal ini benar-benar sempurna, benar-benar memenuhi syarat, nek wis entuk kudu diopeni didres. Niki sesuatu yang sudah diajarkan disuri tauladani oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak-bapak, ibu-ibu yang kula muliakan, di samping 3 hal niki untuk syarat supaya bacaan Quran niki baik dan benar digurukno gurune ya sing bener-bener paham tentang ngaji Quran. Nomor 2 butuh waktu. Nomor 3 nek wis hasil ya kudu dideres. Sing terakhir untuk kita orang-orang ajam niku non Arabi. Niki mungguh kula sebaiknya idealnya ngaji Quran niku mulai alit. Sebab napa? Sebab Quran ini berhuruf Arab sing kadang-kadang wong ghairul Arab, wong ajam iki ngucapke ora pas nek ora dilatih mulai cilik. Sebab huruf-huruf awal kan kata sing sulit. Piye ngucapno dha, piye ngucapno sa, piye ngucapno sin dan seterusnya. Nek mulai cilik insyaallah gampil. Wonten sing maca zal gak iso-iso zal. Biasanya ustaz sinetron niku lho. Alladzina di alat zina. Salih dari za. Lah nek meleyot tidak hanya salah, kadang-kadang dalam arti menyebabkan jauh perbedaan nih. Wong huruf Arab oleh Jawa beda nggih. Nek Kanjeng Nabi pancen wong Arab, lah kita niki wong Jawa, wong ajam, tidak hanya orang Indonesia, selain Arab itu harus dilatih. Napa oleh dot kan nggih angel. Hadirin hadrirat. Bahkan kadang-kadang wong Depak niku keliru. Musabaqah hifzil Quran. Za kali zal niku bedane tebel lho. Kalau delok nang kamus hafaza ya artine ngempet nguyuh. Kan jauh nih. Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat. Kok nggih. Nek jenengan mau cari khuliqat. Siji khuliqat, coba lihat bagaimana unta diciptakan. Nek khuliqat dicukur lho. Aduh. Dan itu banyak huruf-huruf Arab. Wong Jawa Barat mboten kabeh sing ora ngaji. Ora iso muni hai. Namanya siapa? Ahmad. Nek Jawa terutama ain ya. Bagi selain santri ngaji, kadang-kadang dadi ngain. Fangalayaf ngulu. Mihyangut taisir. Ini Malik Yaumiddin apa nih? Nah, karena stangin. Ini kan
nek selain Quran mboten napa-napa. Artinya ya enggak fatal, tapi nek Quran nggih bahaya. Wong nek iso merubah makna bahkan Fatihah ora sah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka mung ing panjenengane. Iyyaka jare kendang. Maksud ing kendang kula nyembah. Dan seterusnya kata. Nek kanca-kanca Madura sing mboten ngaji lho niki kula. Ada di wala qajja. Mulai cilik lisan kita ini lisan enteng. Insyaallah mulai TPQ. Makanya dengan adanya TPQ ini kita sangat senang sekali karena mulai kecil. At-ta'allumu fis sighar kan naqshi 'alal hajar. Gampang bener. Niki tambahan nggih. Sebab selain Arab, kalau lugat Arab ini gampang-gampang susah. Tidak hanya orang Jawa, bahkan orang Afrika juga sama. Ya si konco-konco sing kuliah tang mriko ada di kalau enggak latihan gym niki dadi gym. Inna ya'guga wa ma'guga mufsid. Karena kayak gym ya. Dan seterusnya. Terus kedah dimulai dari alit supaya nek salah gampang dibenerno, nek kadung tuwa mulai ya dadi imam kangelan dibenakno. Apa meneh nek untune wis puthul kabeh. Terus menikalah hal-hal ingkang penting kedah kita pahami dan alhamdulillah semuanya selesai di pondok. Gurune ya pilihan, waktune ya berjenjang nek durung tamat aliyah karo Kiai Sami ya entuk pindah. Terus napa mulai nggih sering dibuat rojaah bahkan disuruh mewakili atau membantu gurunya dan terakhir mulai awal kecil sudah ada TPQ dan lainnya. Mugi-mugi kita nek kita mboten saged anak-anak kita lah mulai dipelajari supados Quran yang kita baca ini baik dan benar. Baru disitulah kita mengharapkan ono ganjarane, ono kemuliaane dan kita layak untuk mengharapkan syafaat Quran besok ketika menghadap Allah Subhanahu wa taala. Wa inna kitaballahi awthaqu syafi'in wa aghna ghana'in wa hiban mutafaddila. Imam Syatibi dawuh. Kitab Allah niki Al-Qur'an iki mboten sembarangan, syafaatnya juga syafaat yang paling dahsyat. Sak temene kitab Allah Qur'an niki syafaatnya paling kuat dibanding syafaat-syafaat yang lain. Nek syafaat liyane Quran niku nulung sause wong disiksa riyin. Cara bahasa kasare mlebu neraka baru dintas. Nek Quran ngalang-alang yo cuk. Ampun iki ampun disiksa Gusti niki teng jono niki sering terus Quran akhirnya enggak sudah disiksa karena syafaat Quran niki. Nah, untuk mendapatkan syafaat yo macane yang baik dan benar. Nek macane salah ya sangat sulit mengharapkan syafaat. Boleh syafaat ganjarane bumbuan. Niku wau mulane dielingno dening Kanjeng Nabi rubbatalin lil Qur'an wal Qur'anu yal'anu. Jadi satu harus di bawah bimbingan guru, nyai, kiai sing benar-benar paham tentang ngaji Quran. Nomor loro gurunya juga harus punya guru, gurunya punya guru sampai Rasulullah atau bersanad. Nomor kali kudu butuh waktu yang relatif ya cukup lama lah wong Quran sakmono kathahe. Nomor 3 kudu sering ditambal semaan, deresan, murojaah dan yang terakhir untuk yang non Arabi idealnya belajar Quran itu mulai anak-anak. Dan itu semua insya Allah di pondok dimanapun khususnya di Darul Huda diterapkan sehingga setelah selesai khatam insya Allah kita para wong tua niku bangga bejo. Karena apa? Karena dampak baiknya ini mboten namung si anak saja, wong tuane nggih kecipratan. Binjing teng akhirat dawuhipun hadis. Wong tua sing anake niki diparingi apal Quran atau khatam walaupun tidak apal tapi istiqomah akan mendapatkan mahkota yang sinarnya itu melebihi padangi srengenge nang alam dunya. Ani an mari an walidaka alaihima malabisu anwarin minat taji wal hula. Dawuh Imam Syatibi alangkah bejoni alangkah untungi
wong tua sing anake diparingi hafal Quran. Nanti di akhirat akan diberi hiasan, dikei kuluk mahkota. Kaget lho. Napa nih Gusti? Wong kula teng donya nggih biasa. Oh iku hasilnya anakmu iso hafal Quran, anakmu iso khatam Quran. Jadi pangkate wong tua nih. Bahkan dalam sebuah hadis syafaat Quran niku bonusnya wong 10. Nek wong paling apal nyafaat sapa bojone, wong tuane, ora tuane lho, untuk nyafaati wong 10. Dawuh hadis. Mila sing menika bismillah malih selamat kepada anak-anak yang sudah sukses malam ini diberi kemudahan, diberi anugerah oleh Allah bisa selesai ngaji datang para kiai dan bunyai di sini khususnya Bu Lailatul Badriyah dalam hal kaitanipun Al-Qur'an. Yang bil ghaib atau bil hifdz atau bil nadhar sebetulnya nggih ya beda-beda. Tetapi senajan mboten apal tapi nek istiqomah niku mun disebut ahlul Quran. Istiqomah niku ajeg. Ya senajan mungkin sedina niku setengah lembar. Jenengan nggih ngoten nggih. Quran niku kadang aras-arasen. Nek ditandangi maca Quran sak lembar niku mboten sampai 5 menit nggih mboten. Tapi ya abot. Tapi nek HP-nan 2 jam ya kuat. Pun mboten sakana-kana bagi anak-anak yang punya tanggungan Quran nek iso dan niku paling bagus seminggu sekali khatam tapi nggih abot wong kula dhewe nggih mboten kuat. Nek mboten paling ndak 1 hari sak juz. Berarti ini kan 1 bulan khatam terusan maneh terusan. Mosok 1 bulan enggak khatam sampai setahun. Setahun ya udah khatam pisan. Ramadan juga gelem darusan, gelem maca Quran ana undangan tahlil yasinan iki ana tahlil juga gelem maca Quran. Dan ini kan kebangetan wong awake dhewe sing duwe kitab suci kok enggak pernah mengkaji. Mugi-mugi kita sedaya pikantuk barokahipun Al-Qur'an, pikantuk fadilahipun Al-Qur'an sehingga kita benjing ketika menghadap Allah kita pikantuk syafaat. Sebab napa? Sing dindelke awake dhewe niku napa to? Kaya gak ana nek ana syafaate Quran kan. Kula panjenengan iki lho, sing wong awam-awam niki pas-pasan to. Jenengan sing dindelke napa? Syahadate tauhide, tauhide nggih mengklak-mengklek kok. Kadang-kadang karo pangeran ya pegel. Napa? Salat 5 waktu kadang-kadang ya qodha ae subuh ngono. Nek santri iki mboten paling ya 1 2 3 4 5 6. Napa to? Salate nggih mboten khusyuk. Salat kula jenengan nglamun tok mulai Allahu Akbar kelingan macam-macam. Ngono meneh zakat zakat fitrah. Mboten kok zakat ngarep-arep zakat fitrah. Poso Ramadan tok iku nek ora wajib bumbuan, kadang turu tok ae. Nek diseneni dalil naumus shaimi ibadatun. Pun lah awake dhewe amalis haji wis daftar tok 20 tahun wis nderek bimbingan KBIU Darul Huda mbuh mangkat mbuh ora iki antri 20 tahun maneh. Pun mboten nonton nih amale ade mila syafaat itulah syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, syafaat Quran yang kita harapkan ketika kita menghadap Allah Subhanahu wa taala. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang terakhir, monggo kita sami-sami menghayati salah satu ayat dalam surat Al-Anfal ini sering disampaikan mubaleng namun negas mawon wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Dawuhipun Allah wa ma kana lan ora ana sapa Gusti Allah iku liyu'adzib teka nyiksa kaum komunitas jamaah selagi sira Muhammad ada di kalangan situ. Zaman riyen ana Kanjeng Nabi mboten disiksa senajan wong kafir. Wa ma kana Allahu mu'adzibahum dan Allah tidak akan menyiksa satu kaum selagi kaum niku ajeg istighfar minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam zaman akhir niki kathah coba, kathah fitnah, kathah bilai. Nah, kita supaya selamat dari cobaan-cobaan niku fitnah dan lain-lain paling tidak 2 hal niki cedhek nang Kanjeng Nabi nomor 2 sering atau istiqomah istighfar datang Allah Subhanahu wa taala minimal setiap ada salat.
Nah, untuk yang pertama tidak perlu pesimis walaupun Rasulullah SAW wafat kan hanya hakikatnya kan mboten sedo. Tetap salam kita ya sampai. Dan untuk mendekatkan jarak niku kan sekarang masih ada turun-turun Rasulullah, para habaib, para sayyid. Terus angin menika kita kedah mulyakaken hormat karena beliau adalah darah daging Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah kita cedak datang habaib menghormati insyaallah kena sawabe niku wau. Diperkuat malih nggih paling tidak ngatah-ngatahaken selawat. Nek wong kata selawat kan cedak Kanjeng Nabi. Nek cedak Kanjeng Nabi insyaallah ora bakal di bila balak dina. Upama kepuksane ana sabar kuat ora stres. Kan ngoten kata sakniki dididik wong kecobaan ngeten wis bingung. Nomor setunggal niku nomor kali istighfar. Ya paling tidak setiap baca salat lah. Nah insyaallah kita ajak istighfar, ajak sholawat, hormat habaib akan dijauhkan dari cobaan-cobaan fitnah dan ujian-ujian di zaman akhir ingkang sering bertubi-tubi menimpa kita para kawulalipun Allah Subhanahu wa taala. Mila sang menika monggo kita tutup majelis niki kanthi sholawat kalih istighfar. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khataya rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan salihah. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang mulyakaken khususipun Mbak Yesami, penyanyi Badila, penyanyi Hasim lan keluarga besar Pondok Darul Huda menika ingkang saged kula aturaken nggih menawi mboten runtut utawi kurang mahamaken nyuwun agungipun samudra pangasami. Nek wonten salahe, wonten kekeliruanipun nggih kula nyuwun agungipun pangapunten. Mugi-mugi kita tansah pinaringan sehat walafiat, panjenengan semangat ibadah, himmah ibadah, para wali murid sregep golek sangu untuk anake sing teng Pondok Darul Huda. Sebab sakniki kadang iki terakhir ngelingan dhateng wong tuwa. Kula nggih wong tuwa sami kali jenengan. Kadang-kadang kurang perhatian teng anake. Maksud perhatian itu tidak hanya sekedar dikirimi ya jelas no wong jenenge nggo biaya hidup tapi ditakokno wis pirang tahun matur teng Yesami. Nek kula kados pundi perkembanganipun wis enggak dijarno ae. Iku kadang-kadang nggih saken. Sebab napa? Nggih semangate Pak Yai, Bu Nyai, para guru sehebat apapun nek wong tuane mledho ngoten nggih kadang-kadang nggih kangelan. Menika kita para tiyang sepuh kita sabar, kita semangat terus mengusahakan putra-putra tetap teng pondok karena kita yakin satu-satunya lembaga yang dapat diharapkan menyelamatkan dunia akhirat hanyalah pondok pesantren dimanapun khususnya Pondok Darul Huda. Menika mawon bismillah malih nyuwun ageng pamunten monggo kita tutup kanthi dunganipun sampun nggih Mas. Oke. Kita nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala kita dherekaken mugi-mugi tansah pinaringan sehat wal afiat kita dipun paringi slamet dening Allah Subhanahu wa taala. Ya slamet bondone, slamet dunyane, slamet agamane, khususnya slamet akhirate. Ya hadhi du'a li kulli niyatin shalihah. Salawat.
لصلاحنا وصلاح أهلنا صلاح أولادنا صلاح ذريتنا صلاحا تاما دنيا وأخرى يا الله ببركة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد بعدد من صلى عليه. صل على سيدنا محمد بعدد من لم يصلي عليه. صل على سيدنا محمد كما أمرت بالصلاة عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يا الله ببركة الفاتحة وبأسرار الفاتحة وبحق من أنزلت عليه الفاتحة اجعلنا وأولادنا وذرياتنا وأهلنا وإخواننا وتلاميذنا من أهل العلم ومن أهل الخير من أهل العلم ومن أهل الخير. اللهم فقهنا وإياهم في الدين وعلمنا التأويل. ربي هب لي من الصالحين ربي هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Nyuwun pangapunten ingkang agung. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada beliau Al-Mukarram Romo Kiai Haji Raden Abdul Hamid Abdul Qadir Munawir Al-Hafidh, kami haturkan terima kasih. Demikianlah tadi telah kita dengarkan bersama dawuh-dawuh dari beliau Romo Kiai Haji Raden Abdul Hamid Abdul Qadir Munawir Al-Hafidh. Semoga menjadi pengingat bagi kita semua dan bermanfaat bagi kita semua. Amin amin ya rabbal alamin. والبرنامج 11 الاختتام. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah, acara demi acara telah kita lalui bersama dengan tiada aral suatu apapun. Kini tibalah kita di penghujung acara. Sebelumnya, kami haturkan kepada seluruh khatimat, jazakumullah ahsanal jaza, jazakumullah khairan katsiran. Kami ucapkan selamat atas kesuksesannya. Semoga apa yang telah ditampilkan pada malam hari ini benar-benar menancap di hati mereka, menjadikan ilmu yang bermanfaat dan pada akhirnya menjadi insan kamilan fi hadzal zaman. Amin. Dan dengan adanya acara Khatmul Quran bil Ghaib wa bin Nadhar ini, semoga dapat menambah kecintaan kita terhadap Al-Quran dan senantiasa mendapat barokah Al-Quran serta dapat memberikan semangat bagi kita
untuk mengikuti jejak para khotimat untuk mencintai dan mengamalkan Al-Quranul Karim. Sebelum acara kami tutup, kami selaku pembawa acara apabila dari awal hingga akhir banyak kekurangan dan kekhilafan kami haturkan mohon maaf. Marilah acara pada malam hari ini kita tutup dengan bacaan hamdalah bersama. Alhamdulillahirabbil alamin. Akhiran Wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Thumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.